Tatu Panglimbang 5 menit dina Kemis Legi tanggal 3 Juni taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 20 ayat 24 tekan ayat 29. Ora saben wong bisa nyikapi kanthi wicaksana rikala nandhang tatu. Ana kang nampa kanthi legawa sarta kupiya nemokake kabecikan ing sawalike dumadine tatu. Nanging ora sethithik wong nyawang sacara surem dumadine tatu. Kupiya nyalahake liyan, munjer ing lara, malah ana kang nganggep minangka bebendu saka Kang Maha Kuwasa. Rikala wong saguh nemokake kabecikan ing sawalike tatu, dheweke bakal tansaya diwasa lan wicaksana. Kepara saka sawijining tatu, dheweke nemokake berkahing Allah. Waosan dina iki ngrembug perkara tatu dalem Gusti Yesus. Yo, tatu kang miyak kekeran kaslametan dalem Allah tumrap umat manungsa. Tatu dalem Gusti Yesus ndadekake para murid bungah amarga ngerti kang rawuh ing satengahing wong-wong mau dudu demit kang membo-membo guru Gustine. Ananging temen-temen Gusti Yesus kang nate nandhang sangsara lan sedo. Luwih saka iku, para murid dadi mangerti kepara yakin menawa apa kang katindakake Gusti Yesus sadurunge nandhang sangsara, sedo sarta wungu saka sedo bener alias selaras karo karsa dalem Gusti. Allah yang Rama rena mring panjenengane saengga mungokake Gusti Yesus saka sedo. Ora kaya manungsa lumrah kang rikala urip meneh nanging bakal mati. Gusti Yesus wungu saka sedo kang sakbanjure mekrat menyang swarga bali nyawiji marang Allah yang Rama. Pangandel marang Gusti kang wungu iki kang sakbanjure kawratahake dening para murid menyang saindenging bawana. Pengalamane Santo Thomas rada beda. Tatu dalam Gusti Yesus ndadekake Santo Thomas kewirangan ing ngarsaning Gusti Yesus. Sebabe dheweke wis ipat-ipat ora pisan-pisan percaya menawa durung nyogokake dridine jroning tatu-tatu dalem. Tinemen nalar jer banget langka ana wong urip saka sedo. Nanging ing sawelike rasa kewirangan mau, Santo Thomas uga kayakinake sak yakin-yakine marang Gusti Yesus kang temen-temen wungu saka sedo. Santo Thomas ora amung weruh lan ndeleng, ananging kepara malah ndemok lan nyogokake drijine ana tilas tatu-tatu dalem. Santo Thomas ora bisa ngucap apa-apa, jabakno amung tembung, "Duh Gusti kawula lan Allah kawula." Santo Thomas ngakoni menawa Gusti Yesus pancen Allah ngejawantah. Pengalaman marang Gusti Yesus kang sugeng manjurung Santo Thomas gregut martakake kabar kabungan menyang India. Panjenengane masrahake jiwa ragane ngugemi kapitayan marang Gusti Yesus kang sugeng. Para tresna pelem kinasih, pengalamane Santo Thomas ing wawasan dina iki uga isih dadi pengalaman saperangan kita ing jaman saiki kang uga ora gampang percaya mligine marang Gusti Yesus kang wungu saka sedo. Mokal wong mati urip meneh teneh medeni bocah. Mengkono sawijining tembang bocah ngandhakake. Nanging peling dalam Gusti Yesus marang Santo Thomas bisa dadi cekelan kita. Rahayu wong kang ora sumurup ananging percaya. Nadyan saiki ora sumurup ananging para suci lan kitab suci aweh paseksen menawa Gusti Yesus wungu saka sedo. Iman kapitayan pancen ora kudu weruh kanthi melok-melok Gusti Yesus kang sugeng lagi banjur percaya. Ananging iman kapitayan mulangake menawa wong bisa asrah percaya marang para seksi dalem kang sacara kautaman lan karohanen unju becike. Peperan salib kang ing kono gumantung raga dalem Gusti Yesus kang pinentrang kapantek ing salib bisa ngelingake pengalamane Santo Thomas.
Gusti Yesus kang sida sinalib mau wis wungu ngaton marang para pendherek dalem lan ketuk saiki isih nganteni ngayomi para pendhereke. Saben Rama Imam ngangkat tuwung lan hosti, kita uga kaelingake menawa kanthi pangorbanan dalem Gusti Yesus wis nyelametake kita umat manungsa. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mlebuka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.